al-muhib. Tiang cinta al-muhib anfasu ay kalamu hikmatun. Kalam ini ki hikmah. Hikmah itu selalu bermanfaat. Kenapa? Karena orang cinta tidak akan pernah mengeluh dan tidak akan pernah menyalahkan yang dicintai, juga gak akan pernah tahu kesalahan. Ini kulek cinta. Mulanya jarane cinta buta. Berarti ketika panjenengan enek perintahi pangeran sik ngeluh. Dikongan jamaah sik ngeluh. Nah, terus wah iki syariat kok wabut temen. Ah ngene, oh berarti durung cinta, ngoten to? Separuh-separuh. Mulane niki sing diarani cinta karo pangeran ya ora kenek. Diarani benci ya kafir. Nek ora cinta kan ya kafir. Cinta tapi ora nyot. Ora nyoto. Niki sing diarani muzabzabun baina zalik la ilaha ula wa la ilaha ula. Awake dikongkon ninggalno kebutuhan aku hadzu nafsi. Ta'alluq dhateng makhluk ora wani. Wis lek ngono gak usah pengiran-pengiranan nang makhluk tok. Kayak wong-wong kafir, kayak wong anu, ya ora wani. Mereka percaya ini akhir. Akhirnya mudah-mudah pun baina zalik ngono lho. Budal nang kono kafir ya ora nang wong sing lek ngono pangeran tok ya ora. Ya ora, kepinginane loro-loro. Lah perkara sing kepinginan loro-loro sing bertentangan ya gak ada gak bisa maksimal. Semuanya gak usah maksimal niku mesti niku. Hati niku pun pokoknya tiang niku lek pun kadung cinta temenanan kalamnya hikmah. Padahal niku lek wonten hadis diaturaken panjenengan gak maksiat 40 dino akan mendapatkan kalam hikmah. 40 dino gak maksiat belas. Kira-kira iso ora. Lho niku sajane kang mboten kathah to mboten suwe to. 40 dino tok ora maksiat belas. Niku panjenengan akan dikasih kalam hikmah. Ada rasa mahabbah, rasa cinta niku saged dibuktiaken. Termasuk ya ora mangan wareg bareng niku tanune. Jadi 40 dino gak nglakoni makruh, gak nglakoni haram. Hanya perintah kuwape. Gak nglakoni mubah. Balik mubah sing menjadi sunat. Niku panjenengan gur 40 dino tok niku saged mendapatkan kalam hikmah. Nabi niku kadang-kadang nanti yo lek gak disertai ilmu yo malah ndak karu-karuan atine. Nah gitu. Lah maksiate ati rumangsa wae api rumangsa apa niku wis luwe gedhe meneh niku ngian dosane ngenten iki. Nah niku mboten saged kita meneng lek tasik dereng ngalim. Mudah dadi kedulinan setan. Kok maksiat ketoke gak maksiat ing dalam lahir tapi batine. Wah lah lek kaya sik api aku ning ngono ora maksiat ta gitu. Lah gitu. Lha niku sing ngakeli teng riku arune. Sombong niku maksiat to. Aku ben arani ngene niku ya wis maksiat gedhe niku. Kenapa riak niku dosa lho riak niku. Jangan dikatakan riak niku gak dosa. Dan niku luwih angel ngene. Daripada ilmu daripada maksiat lahir. Ada hikmah niku nopo? Wa mayutal hikmata faqad untiya khairun katsira. Ketika dikek ini nikmat, oke kalam hikmah, melihat apapun menjadi baik. Lah, tiyang melihat apapun menjadi baik niku lek cinta. Wis nika mawon cara lahir. Zaman Gus Dur. Dadi presiden. Kabeh aku balik-balik nang luar negeri. Sing seneng bangga wah Gus Dur selalu lobby golek terus-terusan nang luar negeri kan kan sae kabeh. Sing gak seneng ya pagawe elek
yang di urusan negara di kene urung beres dijak tinggal keluyuran ngentekno duit negara lek ngoten lho rene. Deteng riku. Ah niku lek rasa yo. Ainul syukti apa? Ainul syukti tubdi kulal masawi. Ainur rido angkuli aibin kalilatun wa ainu suhti tubti kullal masawi ono wa ainu tubti wa ainu suhti tubtil ma mutubti masawiyah nek sing ngoten lek seneng gaene eleke blas pun gaene eleke blas persikap apapun akan ditakwili api. Nikilah orang yang cinta nang pangeran, apapun yang dikendaki Allah, nggih maksiat pun apa kok maksiat apa niku musibah pun takwirane akan saya. Ngoten lho. Wong mana sing ketok api, ketok elek nunggu wong liya niki pang api. Masyaallah, hebate Gusti Allah kok kene iki ngene iki berarti ono maksude. Lha ngene lho niki lek seneng. Wes nang kiai mon kadung sempeneng semua apa yang dilakukan wah api hebat ya ngoten sih. Nah niki mahbub. Lah untuk demen niki coba carane iso panjenengan demen niku saged. Lah carane piye? Golek demen niku carane namung lah ya napa niku jenenge la ya zalul abdu yataqarrabu ila ya binawaf binawafil. Kesunatan-kesunatan yang Allah niki lakonono kabeh. Tapi kesunatan tidak akan pernah bisa berhasil le orang lakoni ku wajib. Ngoten lho. Lah kewajiban baik itu kewajiban kepada Allah juga kewajiban kepada hakul adami. Lah mulane tiyang kaya ngoten niku enggak bisa di kebaikannya biasanya aku buatin sakit ditinggali sangka sholat. Maksudnya Dawi Sidina Umar layakur ronakum siyamu akhadin wahadju akhadin wasolatu akhadin. Jangan kamu tertipu dengan orang sing dengan sholatnya seseorang, dengan posoni seseorang, dengan hajini seseorang. Tapi walakin dur ila amanati tak tuminah wa idah terus wa ilah sidki zakhadasa celok nek ngomong jujur ora wis lek dikai amanat kena dipercaya apa ora dene delok niku aja banyaknya salat banyake poso banyak kajian niku perintah kabeh gampang tapi larangan iki lho ketika dikai amanat duit tua kei ngentit ora lha kan angel to niku rene lho ketika panjenengan ngomong niki jujur ora. Ana ditutup-tutupi apa ora? Iku di antaraning negeri. Niki penting. Mulane walaupun toh bathuwe ireng nek teko berita hoax, iku dudu wong saleh, ngoten to pun. Aja percaya karo tiyang ngoten niku. Omongane jujur ketika dikasih amanah dhewe bisa dipercaya, ora korupsi. Jadi jangan memandang kesolehan seseorang itu dari sholatnya, dari posone, dari hajinya itu gampang dilakoni ini bu. Tapi ini gua lu perintah ini gua lu, larangan ini gua lu, dan diantar larangan ini gua lu. Berkali perintah ini gua apa diusak noyak kan? Larangan, angel. Kan jujur nih jadi kan jepen atau jujur ngomong saya enak ingin lo doai masih tambahi barang ini ku nampol ini. Kau kan meneng aja nambahi kan, masya Allah. Ini lo kau angel tayo ni. Cara ni angel sak sani awak iso. Kan sakit toh. Adik lah kan sakit tu lah kelam. Ngomong jujur kan saged terus pan dititipi niku ora ngentut ora napa kena dipercaya temenan kan nggih saged to. Saged. Nah, niku sing anu niki iku ukurane teng riku. Mulane aja gampang buah kae
wali ibadah, ahli wirid, ahli Qur'an, maca Qur'ane pawenak, kadise penak lah niku kena dipelajari niku. Kejujuran orang niku ora iso niku dipelajari niku. Niku pancen tembus sangko ati niku. Yes, niku penting, penting niku. Niki kersane panjenengan semerep bahwa kebaikan seseorang yang mana sih dianune? Kaya dalam medsos kaya ngeten iki ora krana sing maca Qur'ane penak mboten, ora krana sing bathuke ireng, ora jujur ora wong niku kok tukang berita, tukang fitnah, jelas niku wong fasik ngeten tok punan. Bun. Wal mahbub wal muhib ya al muhib bun. Li'anna qad la yashadu ila mahbubah. Krana sing tiyang cinta niku qad la yashadu kadang ora neksani ila mahbubah angin wong kang den cintai. Sing didelok niku sing dicintai ne bukan penggaweane, mulane penggawean krana sing lakoni sing dicintai panggah ditakwili dengan bagus. Ditakwili dengan bagus. Jadi umpama dhewe dijewit ngono ya. Ya panggah seneng ya, kalau dicupit jane katanya cinta, kalau dicekul sekol katanya sayang. Mergo apa? Karena cinta. Tapi lek yang benci di sekol titir ya menyek kuwi. Lha ngono kok ya. Lah ngene to. Lah kene jenengan seneng digablek plek wong dicemekel sapa iki. Ngono ya. Oh sampai itu masya Allah ngoten seneng. Tapi lek roh sing ngani kuwi enggak disenengi wah yo. Ngamuk ngoten lho. Ini kudu berarti pada penggaweane pada perlakuannya tapi orang yang dicintai dengan orang yang tidak dicintai beda. Lah ini mulane dengeri iki lek tiyang niku dicintai karo pangeran maka kalamnya selalu hikmah, selalu kemanfaatan. Hubungannya dengan pangeran kabeh. Karena apa? Karena dia tidak pernah melihat kecuali yang dicintai. Wala yasma'u ila minhu. Di provokatori sinten mawon enggak akan kena. Kejaba dari dai. Percaya aku lek sing ngomong dai. Tapi lek dikoyok-koyok ora percaya. Wong ngeten iki aja jajal karo wong liya karo bapak ilmu ora percaya. Karo mboki ora percaya, karo gurune ora percaya. Guru percaya karo sing dicintai. Hah? Wong buktine dipenging karo gurune, dipenging karo wong tuane ya ora anu lho. Wong kadang ya iso mendingan metu ke omah kok, hah. Lek kadung cinta temenanan. Nggih napa nggih? Nggih. Lha ding niku. Lah, tiyang sing cinta karo pangeran kalau tidak ada urusan ni pangeran moh kabeh. La yasma'u ila minhu. Gelem rungokno, gelem merhatekno niku lek saka pangeran. Lek dudu urusan ni pangeran, wah iki keuntungane sakmene-sakmene wis gak amper. Jajal perwulia perkiai ngoten mawon panjenengan pamer niki kiai niku batine sakmene-sakmene ora pati ora reken panjenengan. Nah, tapi lek sing tukang bisnis wis neh pira terus piye hitungane ngoten. Nggih to. Ala kiai jajal gitu. Niki lek panjenengan gelem anu sakmenten niki yang sakmenten wis ora direken wis ora blas. Tapi lek niki diperintahkan kali pangeran. Ini ngali keterangan kitab niki hadis niki kok ngeten perhatikan niku. Yang saya ngomong niki merko hadis ini hadis ini orang ngereken nengok hasilnya sami nih ngereken. Gitu. Kayak ini gue loh. Mereka apa? Podo senengnya cuma saya disenengi beda, ngoten loh. Nah, senengnya nang dunia sing dirungokno ya. Dunia, lek sing senengi karo pangeran, lek niku wonten ayati kok ngeten iki. Kadhe sing ngeten perhatekno. Batine sakmene ora diperhatekno. Lek sing senengi karo dunia, kek ana ayat kan ana hadis gak ngreken.
Karena batin ini sak menten, untungnya sak menten, rungokno, ngoten lho. Hah? Lalu ini, kare awain niku sing disenengi sapa ngoten. Mugi pingoten niku. Palayantiku ila bil hikam. Palayantiku mengko ora geneman sapa sing mukhib ila bil hikam ya angin kelan pira-pira hikmah. Ketika demen sing didhawuhno adalah yang manfaat terhadap yang dicintai. Adi ora enek terus panjenengan cinta nanggih seseorang terus mari ngono ngomong nanggih wong lek kae ngene sehingga mengakibatkan dia disakiti, gak mungkin. Mesti akan berbicara bagaimana dia biar bisa baik kepada sing panjenengan cintai. Wah, kae iku bagus ngene, ahli ngene ngoten. Dengan orang yang cinta kepada Allah, apa yang dikatakan adalah menyeret seseorang untuk mencintai kepada Allah. Niku li kalami hikam. Makanya tengerit yang niku ahli ibadah, tengerit yang soleh, kalau kita sawang niku iso marakno awake cedek nang pangeran. Lho ngeten. Lah, tiyang sing koyo ngoten piye? Mboten saged diungkapaken tapi bisa dirasakan. Panjenengan nyawang para auliya kali nyawang sing tiyang yo duwe kharikul adat tapi dengan wirid, dengan dukun ini. Beda benar. Wajah ini lho beda. Wana jenengan nyawang panjenengan nyawang tiyang ngalim ahli sunah wal jamaah sing anu ngono kae. Sedep diwasaken. Niku kita iso ada tariknya untuk tekonang pangeran. Ini gak iso dijelasaken karo lahir, tapi yakin niku panjenengan saged niku. Lha kraos niku anu getaran hati niku wonten. Wong delok fotone ngoten mawon pun Masya Allah ngoten niku anune. Dadi niku lho. Gini ki masalah sing gini ki anune. Ati krana pun cinta kalame hanya hikam. Hikam itu selalu yang bermanfaat. Selalu kebaikan. Selalu kebaikan. Jadi kapan panjenengan roh tiyang kok akhirnya kita ingin selalu melakukan kebaikan. Ya niku wong sing api. Tapi lek akhire mulai delok kene malah dendam, malah pegel karo wong liya. Wenci karo oh berarti niku dudu ulama walaupun ketoke surbanan. Niki ya dudu rahasia. Janjian panjenengan golek kiai sing bener-bener ahli sunnah wal jamaah. Terus kalian ngelak kiai sanging putu ni mawon, sing dudu ahli sunnah wal jamaah jenengan jejerakan. Di sawang ngeteniku pun benten. Saya itu niku jenengan sawang, walaupun dia balak-balik adus, niku bukan urusan balak-balik adus niku. Wong sing ahli ibadah kali sing mboten ahli ibadah panjenengan sawang niku mawon wajahe pun beda. Niki lho kalame awake kabeh ning ana hikame. Nek ketane piye jenengan rasakan piyambak lek kita lek ndelok iku narik kita untuk melakukan ibadah niku berarti sae ngoten lho niki. Hali annahu alfahmu anillah. Kenapa kok fala yang tiku ila bil hak bi anau alfahmu anillah krono niku anu niku sene li anahu ulhima niku keliru niku ulhima anillah di paringi kepahaman diparingi ilham saking Gusti Allah. Nah, di dawuh-dawuh niku merupakan ilham saka Allah taala diulang karo Gusti Allah. Wal makbub kota zayata kurbu li rabbihi bi ziyadati hubbi lahu anfasuhu qadruhu li annahu sa'irun fil akwan. Wal makbubu tai wong kang den demeni ati onok muhib onok makbub
sik dhuwur mahbub. Walaupun muhib niku ya krana mahbub. Lah wong dicintai karo pangeran, karo cinta karo pangeran kan ya beda. Panjenengan cinta karo cewek, karo wong ayu, karo dicintai wong ayu ya beda. Lah panjenengan dicintai akan dirawat, akan di hormati. Lepas panjenengan sing cinta ya kudu mengabdi. Hah? Mulane kata Bujangga, jangan kamu nikah dengan orang yang kau cintai karena kau akan menjadi pelayan. Tapi nikahlah kepada orang yang mencintai kamu, kau akan dilayani. Lho ngoten lho. Lungge. Lah niku wae kok karamke krana napa krana cinta. Beda kali wong dicintai. Lah wong sing dicintai wal mahbub iku kota zayada. Kadang-kadang ada ditambah-tambah. Untuk teman-teman dah ditambah apa kurbu pareke mahbub li rabbi maring pangerane mahbub bi ziyadati kubi kelawan tambahi demene mahbub lahu maring rob. Ketika tiang niku dicintai karo Gusti Allah, dekatnya kepada Allah akan melebihi daripada orang yang dicintai. Daripada orang yang mencintai. Kenapa? Li ziyadati kubi lahu, sebab dengan ditambahi Gusti Allah demen. Kapan Gusti Allah demen niku selalu ditimbali. Selalu cerahanu ini kan dijak jagongan, selalu dijak anu ngoten. Mulane ketika kita ruh ono wong dijak jamaah gak gelem, jak ibadah gak gelem, niku ngesakno. Niku gak dicintai karo pangeran. Gak dicintai karo pangeran. Mulane karena gak dicintai karo pangeran berarti malih gak iso teko. Gak diundang. Gak diundang. Lek gak diundang itu berarti ada salah. Ngoten. Ya mbok perkara panganane utawa maring rasane utawa maring ngomong perkara sing ora enek faedahe niku lakone pun mabot gak diundang karo pangeran. Kadang kita niku nggih nanggek tiyang mawon. Niku wong mati to napa. Kadang masih wado barengan. Ni pas waktune niku ya Pak, pas cedek pas enek. Lah ono tangga niku pas gak cocok niku walaupun tok tangga, pas mati ya Pak, pas gak enek kaya. Lah niku pancen gak oleh jenenge. Dek gak cocok kali ngene. Masyaallah. Pun lah wang mahbub anfasuhu utawi pira-pira ambekan utawa kalami mahbub iku kodruhu takdire. Iku kodru takdire mahbub. Jadi yang sing dicintai niku kalami ya sing ditakdirna karo pangeran sing ukurane sing takdirna pangeran niku pun. Dadi wis ora enek anu maneh, ora ana tambahan, ora ana apa. Krasa niku sing ditakdirna pangeran. Lah maksudnya krasa ditakdirna pangeran, panjenengan akan krasa takdirna pangeran gak krasa dawuh ketika dengeriku nelonyor dhewe. Gak sadar. Ayo. Panjenengan saged ngarani perbuatan niku krasa lek niku dudu perbuatane panjenengan tapi krana takdire pangeran ketika panjenengan gak sadar. Lah sik sadar, iya aku sing lakoni mangga ngoten to. Wis. Di antara nggih contone nggih lek panjenengan gawe sandale kancane. Tapi gak ngerti, gak sadar. Niku pas panjenengan, iku wis takdir ya aku jeng gak sengaja blas. Lha ngoten lho. Masih ngoten. Dawuh, aduh, aku gak sengaja blas, masih gak sengaja blas. Wis takdir pangeran mengko iki ngomong kaya ngoten niku lho ngoten. Niku pun boten krasa niku mahbub. Mulane biasae niku kados wong gendeng. Tiang majrub. Anteng niku. Nanti dia akan gak kerasa oleh awa'i dawuh mereka apa? Melaku dewi. Mulai melaku dewi, masya Allah, kenapa aku ingin gini-gini? Aku bisa takdiri pengiran, misalnya gak kerasa, gak sengaja aku ngerti. Tapi lah dikawi-kawi pula kata anu. Ini aku gak
apa namanya, ya sangat kentara kian betul doa nuni. Lah tiang gawe sing nggak sengaja, karo sing disengaja. Niku perasaan sing diomongin niku pun beda yoan. Digawe-gawe karo sing temenanan metu kok ati niku nggih beda. Kadang-kadang lho kok iso sampe dawuh ngono. Niku lho kok iso sampe dawuh ngono. Niki kadang kita kaget. Niku saestu. Adi piye carane? Tiyang wong sing ngomong sing digawe-gawe dilagokno di sastrane dan kali sing tiyang didawi dengan cospleng gak ngerti niku biasane panjenengan sowan nggih kiai sepuh meremro didawi plek-plek masyaallah teng apa sing didawuhne pangeteng-tenge katon niku ngoten niku mbok wonten sengaja tapi lek ana wong ngomong gak sengaja ngono ulung mesti niku wali karena yo enek sing pake khodim pake khodam enek lah sakete tingali ketoke wonge niku pun beda pandangan mripate niku mawon pun beda biasa sing pake khodam niku ketoke mripate niku abuang lho panjenengan rasakan kula abang ngantuk niku ora krono khotale wae ngantuk banget ya wabang kowe mergone anu ora stabil yen ngoten niku stabil jare ngoten niku sampean pas ton niku pun saja ngoten niku masyaallah adine niku kok daru takdir pangeran niku teng niku dadi setiap panjenengan marem-marem mlaku nah apa to kene mang kai saiki mung wis takdir jare ngoten lho ala panjenengan aku tak kena ini, wah kena temenanan toh. Nah, pancennya aku tak kena tak lakon ini, iso hasil temenan ngoten lan ini. Ini ku gak kerasa ada takdir ini ku. Murah takdir ini tak usah ngoten. Katanya untung ini murah-murah. Orang ini saya ngongkan aku mau kemari ini kok terus untung. Masya Allah ini takdiri pengiran ini. Orang sengaja belas, ngoten lho. Sakit minta agen. Li'anaku sa'irun fil akwan li'anaku krono si mahbub iku sa'irun kang lumaku fil akwani ing dalem pira-pira makhluk bima'u natil malikil manan nah ini kelahan pertolongan iku si Allah kang dadi raja al manani kang pakrek anugrah jadi tiyang sing dicintai karo pangeran iku melaku nangge makhluk niki hanya pertolongan tok ning pertolongan iku orang ngerti moro-moro lho kok mrene warung kok mrene ngoten. Nah, kadang-kadang ana wong meremur diparani. Lha iya panjenengan kan masyaallah meremur mrene ora krasa lho. Ya ngene kan ngoten lho. Meremur mrene lho, lha ngene. Ya sing ngriku lho. Tiyang ngene iku nggih ora krana sengaja terus ngeten gandeng jenengan ya ora. Nah, lek kula parani kan dipancen semayanan. Lha dengeri kula anu ni bentene ngoten. Fal mukhib salikun majzub. Nah niki lek wong demen iku sik ngambah katene teko nangge mahbub an iradatihi. Dadi salikun mahbub an iradati saking karepe mukhib. Wal mahbub berarti mukhib niku ngambah tapi sik duwe karep, duwe usaha. Cuman usaha niku diusahakan pokok sing tekok kono mawon. Wal mahbub iku majdubun salikun. Nah niki lek mahbub niku ora ditarik karo pangeran tapi salik. Salike piye? Arti majdub akhire salik. Lek niku mang salik terus majdub. Melaku terus ditarik. Lek sing iki ditarik terus melaku. Beda. Nggih. Ati lek mukhib niku mlaku akhirnya terus ditarik. Lah lek mahbub disurung dhisik akhirnya mlaku. Ditarik malah dadi mlaku, ngoten lho. Nah, dibeda. Mulane lek mukhib niku krasa nglakokno. Nah, tapi seneng walaupun krasa seneng kaya kan jenengan
ketika seneng nanggek rondo ngoten niku yo si persiapan yo nopo yo kroso budal tapi seneng dan di penging yo ora kene padha elek mahbub. Nah niki mancane ditarik akhirnya malah mlaku. Nah cara kene. Nah karep mobil ora diseret malah mlaku ngoten niki. Lah iki mlaku malah dadi keser. Keseret beda. Wa utawi majdub utawa mahbub iku ala wa akhasu minal mukhib mesti lebih spesialis daripada mukhib. Li'annahu karena temusne mahbub iku muradun dikarepno. Wal mukhib muridun karep. Niki mau dadi mukhib niku pelanggarane ngene iku. Kapan aku irodatku at-tajrid bil irodah. Niku baru mukhim. Niku sik kaitan mukhim. Arti napa at-tajrid bil irodah niku artinya hanya meligi pangeran tok til sing dikarepno. Awake kan ora. Ya ben awake penak, ben awake sugih, ben awake napa kata nani. Nah, aku berarti durung tajrid an napa niku jenenge anil ma'awa an ghairilah an ma'asib Allah niku berarti durung diarani irodah, durung diarani mukhib. Karena napa? Karena si ana irodah maring sakliyane Gusti Allah niku lho. Dadi irodah niku napa? Niku mengene kok sing di aturaken ifradul haq bitolab niku irodah. Karep murid, murid niku lho. Ifradul haq bitolab Gusti Allah tok sing digoleki. Gusti Allah tok sing digoleki niku sing halaman 42 niku kan diaturaken. Irodah ya apa? Ifradul haq bitolab. Walirat angkulima siwa. Ngene lho, walirat amasiwa. Nek sak liyane wis ora arep wis digoleki guru kutok niku baru diarani murid. Nah, kita murid sik durung. Wis. Wal mukhib muridun, walakum wal mukhib muridun. Lek mahbub niku mau muradun, lek mukhib muradun. Walahum majdubun abtar wasalikun abtar. Wahuma mazkurani fil mutawalat. Walahum naniku tetep kedua arifin majdubun utawi wong kang napa niku jenenge ditarik abtaru kang buntung wasalikun dan salik mazkurun kang den kang buntung. Arifin niku wonten tingkatane, wonten sing madzub, wonten sing salik, ngoten to lho gampangan. Dadi tiyang teko nang pangeran niku ana kalane sing madzub, ana kalane sing sik salik. Lah awake salik mawon dereng. Salik mawon dereng. Wahuma mazkurani fil mutawalat. Niki dijelasno nek kitab sing dawa bahasane ngene iku ten sarae Risalatul Qusairiyah lek panjenengan kepengin mendeteksi tasawufi Syekh Zakaria Al-Ansari niku ten sarah Risalatul Qusairiyah niku kagungane Syekh Zakaria Al-Ansari niku sami kalih lek kepengin sepurap niku penjelasan luwih lebar teng mriko ngoten. Mereka sing nulis padha ngoten lho sing nulis padha-padha Syekh Zakaria Al-Ansari ini. Cuma sing disarai beda. Namun walaupun sing disarai beda, lek sing nyarai padha niku panggah satu irama. Lah ini lek panjenengan makna dari Fathah Rahman niku kangelan panjenengan tingali ten sarah Risalatul Qusairiyah. Lek sitar Risalatul Qusairiyah ini niku kagungane Syekh Ustadz Abdul Qasim Al-Dakok Al-Qusairi.
gue sing nyarai niku Syekh Zakaria Al-Ansari Risalatul Qusyari Musyarah Risalatul Qusyariyah ngoten. Yo ora Syekh Zakaria tok kata sing nyarai di antarané niku. Bun. Wa abidun nasikun ana kalane si abid nasik. Lah sinten abid nasik bahwa an-nazir li wujudi atau lib li iwadin lahu. Abid nasik ya kaya kita niki sian. Ngene iki durung menawa yan. Abid nasik nggih niku an-nazir li wujudi sing krasa nang wujudi awake ada kepentingan atau lib li iwadin li wati amalihi gelem ibadah lek ana ijol ana gantine lha ngono ku lho mulane faedah opo utamane opo lek kenek ngono yo ora gelem niku biasane ngoten pun al ibadatu lil muawadat wal mukhabatu lil qurbat saking niki lek wonten sing ditanglutaken ya niku mincing malam akad malam Senin kliwon malih nggih. Nggih. Ah mangke untuk sing tahun depan niku kliwon lan untuk selanjutnya terserah panjenengan. Niki sampun. Dun. Sampun nggih. Al-Fatihah.